Kita jaring. Bersama sahabat Win. Wonge wis gelar aku rong. Aku rencana kok kene, guys. Kalau banyu teh keplaki ning ben apa, guys? Oke, kita mulai dari sini nanti sampai ke ujung sana. Lanjut, mari kita pasang. Pas masang jaring mau, kameranya jungkel, guys. Tak kayak tripod ternyata jungkel. Lagi aku posisi wis nggurai iwak. Iki kita keplake ngene iki iwake ben mlayu ning jaring, guys. Lah, kayak wis ndelok kae. Posisine aku ndelok iwak. Jaringnya teko kono kae, guys. Nyebrang. Cetek-cetek aneh. Ini kondisinya banyune tenang, guys. Posisinya banyune anteng. Iki engko nek bengi udan menawa bejone, guys. Oke, iwak sing nyantol. Amin. Kono kae watonan, guys. Watu padasan. Watu gamping ngono, guys. Nek mancing ning kono kae hati-hati. Iki ning waduk lor kuburan, ning nambung lor kuburan. Ning jurangan. Ngono kae, guys. Wong jaring iki. Nyemplung karek ketok sirahe tok. Nah, kayak posisinya aku entuk, guys. Berhubung kamerane gak iso ngezoom otomatis, gak ketok. Entukku sitok tilin ngono kae. Ya suwi ngono kae nguculi, guys. Entuk iwak nila sitok. Kayak nguculi, guys. Lah kayak iwake tak angkat jane, ngene ra ketok. Saking cilik iwak. Wis lanjut ngecek neh. Ya ngono iki, guys. Ngeceki terus tengah waduk. Ini mbiyen malah bengi, guys. Bengi biring aku turut waduk nyemplung. Wis gak ndek pikiran wedi. Bareng saiki mikir jaman biyen wedi, guys. Turut waduk bengi-bengi nyobrang nganggo ban. Ngeceki kosong. Ya ngono kuwi. Nek digelar. Jalalah pas posisi gelar kae HP-ne jungkel gak sida video. Ya kena rekamane, guys, karek ndelok iki, guys. Sakmono dawane kosong, guys. Jaring ya susah-susah gampang, nek pas posisi menak ya alhamdulillah, nek pas posisi angel ya ngene iki. Ndok sitok nes sawono ngesan. Kena ngulawah anake. Kingke lali ra nggawa tali, guys, sing nggo nyunduki iwak. Dadi iwake tek taleni. Kayak tak kaning bandul jaring. Iwake tak cantolno bandul jaring tak busukno ning lengan, guys. Nah, iki wis teko ujung jaring.
untuk sitok bar masang untuk sitok wis bunga. Wis mulai guys iki untuk sitok seneng kena ngelawan anake. Gudi guys sing jaring iki untuk sitok digeret ini banyu seneng ram. Untuk tolong nyari lah guyu. Nah, stek pamerno. 4 jari guys. 3 jari. Enggak apa-apa disyukuri. Buat lauk anak. Alhamdulillah. Buat lauk anak. Oke. Besok video pas delok isuk guys.